Assalamualaikum Lik, apa kabar? Moga-moga Riki Sinang Jawa pada waras, selamat panjang umure, akhir rezekine ya Lik. Ketemu mani karo nyong Lik. Jawa sing merantau aduh banget nang Kalimantan ora ora bali-bali lah. Neng deleng suasana kayak Lik, aku kayak mutan biyen. Zamane pertama mari ngene, lho kowe wong jenengane aku mengenek ki ora ana dulur, ora ana tunggal, apa maning kanca. Ya ki ya paling nongkrong nang pinggir dalan kaya ki Lik, tilo ora ana kancane. Lah ya ora ana hiburan. Nah, ya wis pokoke melasi bangetin kaya wong gelandangan kaya Lik. Lah gue ya Lik, aku wong jenengane kepengin hiburan. Nek biyen kan urung ana HP ya Lik. HP pin tulali-tulali tuh aku mbek urung duwe HP zaman semono. Dadi men aku ora stres, ora ngalamun bae. Aku ya kepengin nonton film main kaya wong ya kaya gue ya Lik. Wong jenengane nang kene kan anak gedung film walaupun adoh ya tak parani. Tapi ya tak parani dhewek kan kuwi ben mlaku Lik. Ya gue singkat cerita ya Lik. Aku mlaku tekan kang kene ya kurang lebih ya 10 menit lah Lik. Wong jenengane saking kepengine hiburan gue aku ya tuku tiket, tuku karcis kaya wong-wong kae lah sing ngene. Lho gue ya aku mangkate gue gasik. Siap-siap nganggo klambi anyar, sepatu, yo wis Lik kok kaya keren kaya zamane Rano Karno nang film kae Lik lah. Kurang luwih aku 10 menit tekan Lik, akhirnya maring gedung bioskop kuwe. Aku langsung tuku tiket, tapi ya kuwe Lik tekan ngono kuwi aku setengah main kae. Filmnya kae wis mulai. Dadi aku ya cepet-cepet mlebu. Wah, sawis tekan jero Lik kuwi bangkune kebok. Jadi aku ya muter-muter ngeliat bangku kosong karo salaman. Lha kuwi jenengane nang bioskop kan akeh bangku ya Lik. Tak salami kabeh anak-anake sing nang bioskop. Lho kuwi Lik bahasa aku rampung salaman, dilalae ki anak bangku kosong sing nang pojok kae, pojok sing nang petengan. Lha kuwi aku jagung, ban jagung langsung nyulet rokok Lik, ya ban nyulet rokok mbeke sesedotan Lik. Lha iki dene wong wis pada ngadeg. Aku ya bingung lho ngadeg nang apa? Aku ya kan bingung. Jadi aku takut loh, kok kenapa berdiri Mas? Filmnya sudah selesai loh, ini selesai. Iya loh, kamu sampai terlambat wala Lik. Mulane aku istilahnya rupanya aku nyalami kat mau kesuwen. Jadi sampai filmnya rampung, aku ya salaman mikir rampung. Bahasa salaman rampung, filmnya rampung juga. Ya kayak Lik lah ceritanya aku nang kampung ya Lik. Ya semoga bermanfaat Lik. Wassalamualaikum. Semoga terhibur ya Lik karo kisah aku.